potong atuk ikut tambane opo ala gatuk asale saka tela yen kapotuk ati rada gelo Oke Mas. Alhamdulillah Rabbil alamin. Jam 1 luwih 1 sak menit. Goro-goro Mas Gareng. Iya, Truk. Goro-goro gong. Heeh. Wah. Iki mengasah otak ya, Truk. Heeh. Ngatasi ora kencan ra piye lah kok kon ngebarke lakone iki piye. Ayo tak nyandake karo derek belajar menawi wonten klenta-klentu kula lepat nyuwun pangapunten. Nah iya ora kencan ra piye kok kubarno lakone. Aduh. Nggih. Iki acarane apa ya, Truk? Acarane apa, Truk? Ngene Mas Gareng. Niki acarane ya kuwi bersih dusun. Bersih dusun. Heeh. Bersih dusun ndi, Truk? Bersih dusun Karangsono, Desa Karangsono, Kecamatan Kwadungan, Kabupaten Ngawi. Oh, Dusun Karangsono. Dusun Karangsono. Ya, Bang. Awake dhewe iki saben taun dereke pake Pak Sisek kuwi mesti ngastana kene. Ah iya ya, Truk. Heeh. Aku ya seneng ya, Truk, ngingeti nonton para warga kene yen bersih dusun ngenten nika kok wah jan kompak. Nuwun sewu kok beda karo nggon aku. Ya, mula Mas Gareng, masyarakat Karangsono iki kena dienggo contoh. Nah, masyarakate kompak, bersihan ya kompak, gotong royong. Heeh. Ndonga ya, Truk. Ha. Mau Pakku Pak Sisek wis ndonga terus. Pokoke dongane awake dhewe bengi iki tirakatan melekan ya kuwi nonton wayang sinambi tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Agung muga-muga dusun Karangsono, Desa Karangsono, Kecamatan Kwadungan, Kabupaten Ngawi iki sak bubare bersih dusun para wargane tansah pinaringan kesehatan lancar rezekine Allahumma. Pokoke dungane sing apik-apik kaya Pak Sisek mau ya, Truk. Heeh. Iki langsung lagu-lagu bae. Aku wis bingung. Ora apa-apa ya, Truk, wong karo sinau nggih. Nyuwun pangapunten, Pak. Wong kula jujur mawon kula mboten kencan pripun-pripun terus lah kok moro-moro kon munggah kon ngebarke niki wah. Derek belajar. Iki pesindene ana Ciro Lutruk. Ana telu. Sore ra ditepungke ya, Truk. Iya.